Janing murid-murid SMP Negeri 8 Probolinggo ngono perpisahan sekolah barek cara sing biasa tapi duwe kesan sing jeru. Arek-arek iki meber perpisahan barek ngumbah sikile ibuke dhewe-dhewe. Cara iki malah nyumet tangis anak karo wong tuane. Suasana haru ngeliri acara perpisahan atusan murid kelas 9 SMP Negeri 8 Kutha Probolinggo Rebo isuk mau. Mangko nang pelataran sekolah, 181 murid longgoh dep-depan karo wong tuane dhewe-dhewe, terus dijaluk mandengi raine ibu karo bapake. Sabenare dijaluk ndulang wong tuane. Mari ngono, kabeh murid dijaluk ngumbah sikile wong tuane. Momen iki dadi momen sing nyumet haru. Akeh murid-murid sing nangis pas dhek ngumbah sikile wong tuane. Saben gambyoran banyu sing ngelesi sikil nang kuno banyu moto mili. Momen iki nggerakno para ibu gak iso ngempet tangise barek ngerangkul anak-anake. Para murid iki rumangsa akeh salahe saksuwene sekolah, mangkane dhek emosi merek nangis pas ngumbah sikile wong tuane. Soal liyane iki, perpisahan iki ya dadi momen terakhir kumpul merek kanca karo guru-gurune. Kepala SMPN 8 Zaikal Arfan yang ngomong, acara ngumbah sikil iki dadi edukasi ya apa kudune anak berbakti nang wong tuwa. Masih sanduduhno syukur nek sampe saiki sik dikancani wong tuwa. Ndonga barek karepe wong tuwa utawa guru, arek-arek iki iso nyandak cita-citane. Farid Fahlevi, JTV.